Sugeng dalu, selamat malam Melisa. Sugeng dalu, selamat malam Pak Kongkau. Waduh, kabarnya piye? Waduh, sae sangip nggih, panjenengan sae mboten? Sae, cawe itu ayu-ayu cangkeme kaya lampor suarane. Lampor piye to? Lampor ya apa? Lampor ki kaya demit sing bengoke banter kae lho. Oh, demit. Heeh. Masa ayu kaya demit? Sampeyan ki tak arani sinden demit, jarane napa ditangkap wangel tanggalane ki angel selane lho Sa. Lah iya kebak aku ki pira 40 to? Sesasi 30 ning isine 40. Aku yo ngecor yo ngewangi rewang asasah barang kan tak jadwal. Oh iya, derep barang ya. Derep barang kabeh tak jadwal. Nek alhamdulillah iso sowan ana daleme Pak Suparno Hadi Pranata. Injih, Pak, kula ngaturaken gunging panuwun katur Pak Suparno menika biyayinipun sepundi nggih Pak Suparno? Anggere brengose kaya pager kabupaten ya kuwi biyen. Brengosipun wah brengosipun dereng ketingal nggih. Nggih, niku Pak Suparno ngaturaken gunging panuwun sempon bali dumateng kula. Omongan apa? Dumateng kula lan kanca-kanca sedaya. Mugi dadosaken berkah panjenengan nggih. Boten lokak malah kebak. Ora lokak bakal kebak. Nggih rezekine lumintu nggih. Amin amin. Wah luar biasa. Gandeng kowe iki waranggana anu Sa, waranggana berpendidikan. Saiki wis nempuh apa? S2 apa S3? Kula to OTW S3 tapi baru setengah jalan. Setengah jalan S3 ya? Iya. Oh, berarti pangestunipun Pak Kang. Luar biasa. Jadi seorang seniwati yang apa jenenge berpendidikan sangat luas. Ya. Njupuk apa iki? Aku to pertamane njupuk pedalangan. Pedalangan S1. S1 ne. Heeh. S2 ne gandeng aku rumangsa nek dadi dalang kuwi gendeng to. Apa? Gendeng. Gendenge apa? Iya apa gendeng itu? Gendeng. Heeh, gendeng. Ngomong dhewe nyauri. Gendeng ki sing ning dhuwur omah kuwi jenenge gendeng. Nyauri dhewe ngomong dhewe nangis dhewe guyu dhewe ya tak obati. S2 aku njupuk psikologi ben mari uteku. Setelah aku sinau neng psikologi kok aku ra payu-payu ya aku karepe mengobati jiwa apa wong-wong ki ra percaya karo aku. Terus aku tak gendeng-gendengke meneh saiki aku sinau pedalangan meneh. Pedalangan meneh Bajan. Dadi penak dadi wong gendeng ya. Penak wong gendeng ditanggap terus sih. Wong gendeng ki wis tidak ada anu kok, tidak ada. Nek ra gendeng ra ditanggap. Lah iya. Sing bingung ya aku gendeng kok ya ditanggap. Sing luwih parah ya sing bekok ya dalange. Kok iso dalange? Hah? Kok iso dalange gendeng? Lah ya kok ngejak wong gendeng dadi partner ya berarti kan kamu bekok. Sing pekok ora mung dalange. Lah sapane? Ya gone ya pekok. Ya gone. Heeh, nek wong gendeng kok ditabuhi. Iya ya. Iki luwih bekok berarti. Iya luwih pekok. Aku gendeng, kamu bekok. Heeh. Dia bekok lebih bekok lagi nek sindene? Sindene ya pekok. Soale ngopo? Soale wong ditabuhi wong gendeng kok disindeni. Oh, berarti nek sing kentir sing nanggap. Lah wong bekok wong gendeng kok digelarke panggung samene ya. Sing nanggap to? Sing nanggap ki wong bijaksana. Soale ngopo? Soale wong gendeng-gendeng dikelompokne sesuk-esuk mulih disangoni. Oh, berarti malah dadi berkah mergane nanggap wong gendeng, wong bekok, wong kentir kabeh dadekke siji. Dadekke siji. Dadi sesuk duwite saya akeh. Lah iya. Sing nangkap. Iya. Nggih, niki acaranipun pernikahan. Polo krami. Polo krami. Heeh. Lambene iki omong rada angel. Adalah pernikahan. Gandeng kowe iki pananggana utawa sinden berpendidikan, apa yang harus kamu utarakan untuk temanten berdua? Engkang baku kan dedonga nek acara manten ya donga nggo manten ngono to. Nek dongakake nggih manten nggih mugi-mugi Mas Bagus napa Mas sinten? Mas Bagus Sribawana, Buwana. Mas Bagus kalian Mbak Alfian. Alfi, mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken-keken nenen-nenenipun panjenengan sakit. Oh sik, telekmu ngene iki lambemu benerno sik. Itu loh jadi kakek-kakek sampai kakek-kakek nenek-nenek. Iya bener Om, ning basamu Jawa sing kleru. Kaken-kaken, ninen ora nenen. Nenenmu kuwi. Kakek apa? Kakek kuwi kaken. Kaken. Nenek yo nenen. Kok ngeyel? Kakek
Kaken nenen nek ninek baru diganti ninen. Wah, angel bukan karo. Bener ora? Bener masa jane. diganti dhewe. Oh, lek kuwi miturut kowe bener. Ning tumrape wong umum kuwi salah. Oh, salah. Salah, sing bener ninen. Oh, nenek itu ninen. Iya, nenek itu ninen. Lek nenen iki wis artine beda neh. Oh, nenen. Mik nenen. Nenen apa? Mosok karo muni susune ora penak. Oh. Lah iya. Paham ra? Ya paham. Nah, iki tambah ilmu to kowe. Dadi sampeyan lek muni ning endi meneh, kuwi aja kaken-kaken nenen kleru. Kaken ninen. Ninen. Nah, kuwi lak bener. Basa Jawa ki angel ya, Sa? Angel, paham mbok ngono ki langgeng sak lami-laminya malah bener ya, Pak. Bener, Oh, tak ganti kaken nenen tenan dong guyu seneng yo sing cowok-cowok. Lah iya. Lah iya, mula kowe kok ora njupuk ning sastra Jawa wae. Ah, mumet dase ne njupuk. Dase sapa? Dasku dhewe apa ndasmu? Kan kalau sastra Jawa itu susah. Kita ngomongin satu aja bisa 10 bosonomo. Bosonomo. Iya. Contone kepala. Kepala yo ndas, yo mustaka. Terus kepala apa neh? Bolo. Dudu polo. Apa? Polo ki otak. Oh, bedone. Heeh, pathak kuwi sirah. Pathak, Oh, heeh. iya. Tur basa Jawa ki suarane gesek sithik atine ya beda. Contoh ngene lah. Contoh apa? Watu karo watuk kuwi beda. Oh, ya Iya toh? beda. Heeh. Watu itu kan batu. Batu. Watuk itu coach. Gitu. Heeh, jeru karo jeruk kuwi lek beda. Jeru itu jeru dalam. Heeh, karo jeruk lek buah. Jeruk ya buah ya ora ana basa Jawane. Heeh, turu karo turon kuwi meh padha. Turu itu tidur. Heeh. Turun apa? Turon kuwi lemah-lemah bleblas turu kuwi jenenge turon. Oh, enggak turuk. toh. Enggak turu asline, enggak pengen turu ning Turon. turon. Heeh, keturon. Turu dan turon. Turu itu bobot, turon itu emah apa? Lumah-lumah. Lumah. Lumah-lumah. Oh, kamu. Bablas keturon. Oh, turon. Keturon. Oh. Angel ya basa Jawa ya. Angel macem-macem wong tiba mengarep itu namanya gejlungup. Gebelakang, geblak. Goblak. Kalau ada pisang gini, gepleset. Kepleset. Yang lucu bukan kok. Apa? Ada pisang kok didelokke. Didelok piye? Dikupas delokke dimatke rono rene wong Jawa iki kaya ngono lho. Cetha gedang bentuke kaya ngopo? Kaya ngono kok ya isih dimatke. Heeh. Wong Jawa ya aneh, cetha midak telek. Heeh. Kok ya cetha dingene isih diambu. Iya. Kuwi aneh lho. Iya aneh. Kamu misale baru apa dis-dis. Didis. Kalau ada ketombe itu Heeh. mesti mau giniin toh. Iya. Lah iya ngaku toh. Lah wi ngopo kok ngono cetha mambu kok ya diambu. Kuwi kaya dene wong budayane wong Jawa Lah ngono kuwi iya, urung iki marem kaya urung bukan membuktikan. kok Ngerti gedang bentuke cilik apa ya? Ya wis cetha cilik kok isih dingenek-ngenekke ngono lho. Oh, diiling-ilingi padha karo ngene bojoku ra Iling-ilingi. gedange Lah ngono ya. makan. Lho. Kono ya. Malah ngomah aku ya duwe manuk akeh sa. Manuk. Heeh, sing ngambil isuk aku makani manuk kuwi karo gedang. Oh, kamu Ora percaya punya dolan ning ngono. manuk macem-macem. Macam-macam. Oh, ada terkuku, ada terkuku. lobet. Oh, lovet tahu ya podang ada juga. Podang ada. Oh iya. iya. Manukmu itu warna-warni. Warna-warni manuk. Ada sehitam juga enggak manukmu? Ono manuk sing manuk Apa? gagak. Oh, manuk kamu juga ngingu manuk gagak. Oh, ngilu. Itu nek pakanannya apa nek gagak itu? Panganane apa gelem? Oh, apa-apa mau. Herbivora pokoknya. Herbivora. Herbivora ini mangan tumbuhan. Oh, karnivora nganti. Karnivora mangan daging. Mangan daging ya, Omnivora. Omnivora. Ya apa-apa gelem. Apa-apa gelem. Ya. Omnivora. Omnivora. Aku kalah cerdas sekolah kalah dhuwur karo kowe. Ya ora kok iki pelajaran cah SD kuwi kok. Masa SD? Iya SD. Berarti aku wis Makane lali. sesuk ngajari aja bojone terus sing ngajari anake. Oh, iya. Dalange ya ngajari anake, ora kok nek wis bar mayang garek klempas. Ngajari anake sesuk ben reti omnivora, herbivora, karnivora. Iya. Pak niki wonten napa jenengane? Apa? Anu titipan. Saka sapa, Cak? Menika saking Bapak Ngadimen nyuwun lagu Dadi Ati. Ingkang nyekar Mbak Elisa nyuwun dipun bawani. Lah niki wau Bang Ngadimen ajeng duet kelek kula. Duet. Oh, duet. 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 Nyanyi berdua ki jenenge duet. Duet. Nek ping telu ki jenenge trio. Trio.
Wong papat kuwi jenenge Samgong. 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 Ya wis tau wis. Lah ya. Kerep ya. Monggo nggih. Malam ini Karawan tamu agung, Sa. Tamu agung menika. Panjenengane Bapak Bupati ing Karanganyar. Kowe mesti sapa? Asmane sapa? Bapak Bupati Karanganyar kula dereng tepang. Lho, wis tau ditanggap ning alun-alun karo almarhum Pak Seno? Oh, nggih. Tesih sami. Sami. Pak Juliat Mono. Oh, Pak Juliat Mono. Betul, Ya masih wonten pundi lenggah Keparang Rawuh. Pak Juliat Mono. Kalih Oh, nggih sugeng lenggah Pak Juliat Mono. Mugi-mugi mengke rena ing tengkale anggenipun kula nggih para dopetok ning nggih ampun nesu nggih. Saged-saged kula ngelipur. Iya. Uga Mas Bayu saka DPR. Oh, kalian Pak Bayu saking DPR Sragen sugeng. Menawa kepareng diberikan waktu untuk beliaunya. Nggih, monggo wonten saged minggah wonten pepanggungan mbok menawi tapi lewat mana nggih mriku. Situ monggo. Monggo Pak Bupati awake dhewe. Sing wingi bar memecahkan rekor lho Sa, Pak Bupati Karanganyar. Kemarin aku juga nonton 150 sinden ya. 105 sinden di 18 titik wayangan di Kabupaten Karanganyar. Kemarin yang 3 dalang panjenengan itu. Nggih. Kali Pak Purbo kali Pak Yoyo. Nggih. Sindene kali Bu Kesi, kali Umi Habibah. Saniki jane. Nggih. Monggo Bapak. Monggo Bapak Bupati kalian sinten kali Mas Bayu napa pripun monggo kepareng melonggarkan waktu untuk ya ngaturaken pengendikan. Oh nyatane biayi sing pareng rawuh. Monggo. Ya. Swara suling kumandang swarane. Monggo Bapak. Sugeng dalu, wah luar biasa niki panjenengan saged rawuh wonten mriki. Mugi tansah sehat. Amin. Derek matur rumiyin nggih sekedhap. Monggo Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Derek mangayu bagya anggenipun Bapak Suparno kagungan hajat, mugi-mugi putranipun saestu dados putra ingkang saleh salihah, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Insyaallah menjadi penyebab seluruh dosa kesalahanipun tiyang sepuh pinaringan pangapunten awit sampun kepareng ngentasaken para putra-putranipun mugi-mugi kesaenan putranipun salajengipun dados ganjaran ingkang lumintu dipun paringaken Allah dhateng Bapak Suparno sekalian. Mugi mempelai berdua sukses bahagia donya ngantos akhirat dipun cekapi sedayanipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih,
pun ngaten mawon matur nuwun. Matur sembah nuwun. Mbok menawi sowan. ajeng nyuwun tetembangan napa-napa kula nggih mengke ngaturaken nek saged. Nggih. Mian kan bintang top. Wah, mboten patiyo jan-jane niku sik marai top nggih. Tahun berapa ya Karanganyar ya? Sadurunge anu nggih. Sadurunge corona, Pak. Sadurunge corona. Tesih sugeng Pak Seno tasih sugeng. Seno. Alhamdulillah mugi-mugi Pak Seno husnul khotimah ya. Amin. Dalang kali Pak mantep enten swarga. Nggih. Niku sejarah loh Pak. Dulu waktu ditangkap di Karanganyar, itu Pak Seno itu juga deg-degan, kula juga deg-degan. Buktinya pagi ini cerita aja. Pagi Pak Seno, "Sakwe mau apa kalau Bu Sujone ngedap?" Kowe mau ngedap, nggih Pak, kula bingung gembrobios niku. Niku napa dayane panjenengan nggih? Aku yo ngedap ning kene mayang gitu itu pagi-pagi. Jadi itu rekor Pak Seno dan saya ngancing berdua ini utek. Iya nggak bisa mikir tapi luar biasa itu dari beliau panjenengan saged menghadirkan kami dari Jogja. Sedaya dalang yang saya menjadi teladan kita semuanya, kita suwun rawuh di Karanganyar semuanya. Kalau wingi ugi hampir 3 jam lah Pak Menteri Pertanahan, Menteri Pertanahan, Menteri Agraria niku mantan Panglima TNI. Niku nggih mung nongkrong wedangan. Enten ngemplak Karang Pandan. Jam 1 sampai jam 3 sore. Dia kelangenan karena Kolomben kan dan Lanut Adi Sumarmo. Dia yo cerita karena bumi sak puterane Gunung Lawu ini memang semuanya memberkahi. Jadi ya sekiwa tengene Solo Raya ini kan semuanya bagus. Mugi-mugi Sragen, Karanganyar, Wonogiri itu kan sak Mangkunegaran ya. Buminya berkah. Pun ngoten mawon dilajengke nggih. Monggo. Kalian anu Bapak, menika Pak Suparno Hadi Pranot sing kagungan dalem niku nanggap wayang sampun 12 kali Bapak. Wingi rekore kan wonten Karanganyar niku 16 kali. Kemarin Mbah Darto. Nggih Mbah Darto. Gondang Rejo pun 16 kali. Nah, mugi-mugi Pak Parno ya akan terus konsisten. Nggih. Niku nguri-uri itu nanggap gitu. Nanggap nggih. Muga-muga diparingi rezeki sempulur, sehat sampai kapanpun wayangan terus. Amin. Nggih, pun nggih. Badhe nembang napa ngoten Bapak? Kula mboten. Kalian Mbak Lisan. Mboten iso. Mungkin kersane dipun tuntun oleh Mbak Elisa. Jenggleng mawon nggih. Oh, jenggleng siap, Pak. Jenggleng. Siap dijenggleng Pak Bupati sa? Kula. Kula nggih dereng nganu sih nek jenggleng niku dereng pengalaman. Nggih, tapi kan mesti Bapak pengalaman. Sampeyan dijenggleng ora jenggleng. Kula dijenggleng nggih. Panjenengan jenggleng kula. Jenggleng niku napa bahasa Indonesia nih? Jenggleng itu apa ya? Deng. Apa bahasa Indonesianya jenggleng? Bukul bersama itu. Bukul bersama. Kowe ngedap nek ora karo Pak Bupati sa? Tetep ngedap iki, aku enggak tahu kenapa. Ngopo? Itu beneran kemarin juga kemeringet waktu sama Pak Seno itu kita cuman ketik-ketikan gini. Iya aku juga. Berarti beliaunya berwibawa sekali. Berwibawa sekali, sangat karismatik. Neng mbok nek bar jenggleng bareng iki mbok iki kaya ambiar ya, ambiar. Nggih, monggo Bapak. Saben bengi. Wah, dhuwur ya. Mboten Pak, leres Pak. Nyawang guna. Elsa, mencoba sa. Edian tenan Dwi Jolaras sempak nek ro Elisa Orca seso meneh. Kompak ora sempak ngawur. Sempak. Kompak. Sempak, Pak. Kok iso sempak? Semangat dan kompak. Oh, kalau iya. kompak tanpa semangat itu letoy. Semangat dan kompak iya. diapane, Cok? Iya. Dwi Jolaras ora do nganggo sempak. Terus sempak. Luar biasa. Yen memajang mung karo janur kuning
Esa. Oh. Pripun Pak nek jenglengan model ngaten niku pripun? Panjenengan remen apa kekerasan ngaten? Ngentekke sawah nek ngono. Ngetage sawah. Kembang wae weton gunung durung ye engko seto. Ya. Mantuliti, mantap betul. Apa kamu ya apa? Mantuliti ki apa? Mantap betul. Oh, mantap betul ya, sekali. Campur nih bahasa Jaksel, mantuliti. Bahasa planet ini. Ya. Pacitan sarwi jenah. Ayo sa. Duh, penak kok ya mung ping pindho. Lah pisan kas piye? Pisan kas no. Pripun, Pak? Tesih kiat to, Pak? Tesih kiat, je. Tak ngombe jamu sih. Bayangke ngombe jamu. Oh iya, itu penting jamu Jawa. STMJ. STMJ apa? Oh, susu telur Ya. madu jahe. Wah, sering itu minum itu ya, Pak. Biar Itu untuk stamina saya. Stamina. tambah cindil tikus biasanya ya. Oh, itu Semua cindil. aku besok mau nyoba. Biar suaranya bagus dan Iya, stamina iya. bagus. Itu STMJ campur cindil tikus. Cindil tikus. Beres, Pak. Besok saya coba. Ya, Kowe ngerti ora cindil tikus ki apa? Hah? Ngerti ora? Cindil tikus itu apa? Lah ya apa? Itu sebuah jamu kan, cindil ya, tikus. ya. Nanti ke biasanya kan ada kedai jamu Ya. sama air mancur. Ya. Minta aja STMJ STMJ campur dikasih tambahan cindil Cindil tikus. Itu suara-suara serak-serak Langsung. itu langsung hilang. Wah, langsung melengking. Energi Kung. langsung gini-gini terus. STMJ campur cindil tikus. Pak Kangko sesuk adewe tuku wong loro ya. Ya. Tuku STMJ campur cindil tikus. Ya. Kamu Ya. doyan juga kan? Enggak aku. Lah SMJ ini doyan cindil enggak doyan. Oh, ya aku aja lah pakai. Yes kowe wae. Panas hujan. Yuk. Janjine Piye, Mas? Panas sudan aling-aling capek gunung. Mantap. tuku cindil nyeng Karangkates. Iya. Ayo dijajeng ya, Sak. Pecute nggak iso cendel. Adoh banget. Pak Bupati iki senengane Jawa Timur ngono Oh, kuwi. Jawa Timuran, Je. Tuku sapi neng Karangkates mugi Pak Bupati tansah sukses. Segawe ora ngono kuwi. Teke lorek ndase ireng ne wis duwe ra iso ngantet apa ra ngerti. Cahit ora. Nono. Nadyan wadon sarwi jenah
langsung gandul kalian Pak Bupati Mbak Desa. Maneh banyu Matur nuwun Bapak. Mas Bayu siap-siap Mas. Iki panjenengane Mas Bayu saka ing DPR Kabupaten Sragen ya Keparang Rawuh. Nggih. Engko diaturi munggah panggung ya, Sa. Monggo Pak Bayu katuran minggah. Dintekne sik lagune. Ya, uga lagu menika katur dumateng Rama Widodo ingkang wonten ing Kepuh Kertosana ingkang dalu menika mirsani lumantar live streaming YouTube Dwi Jelas Indonesia. So Ibu, ya ya. Mungkin enggak senggang anggenipun nandang gerah Rama. Amin. Ya. Lanjut, Duk. Sa. Sekar bisa nyawang gunung desa nanti reca ini ora ilang ini foto Pak Bupati Karanganyar itu sosok pimpinan yang merakyat, Sa. Merakyat. Sudah terbukti di Karanganyar. Beliaunya setiap ada undangan, siapapun yang mengundang, walaupun beliau sibuk dan repot di sela-sela sibuknya penjenengannya di rawuh ninangkani undangannya warga masyarakat. Tidak hanya di Karanganyar, termasuk di Sragen juga. Ini kan wilayah Sragen. Pak Bupati luar biasa, nggih, sangat budaya juga, urip-uripi seniman tradisi. Betul, Karanganyar ini jalan luar biasa Mas Diasto Pak Bupati. Iki Mas Bayu ke Warang Rawuh sebagai DPR Kabupaten Sragen ya. Hitungane ya, Sa. Pak Bupati purna tugas jadi bupati panjenengane bakal nyalonake DPR RI, muga-muga iso kasempatan lan nyuwun dukungane ing sampun Keparang Rawuh dalu menika lan sedaya. Amin. Amin, amin. Monggo Mas Bayu tindak mriki, Mas. Ya, Mas Bayu. Ah, iki sing duwe Sragen iki, Sa. Nah, mau sing duwe Karanganyar, iki sing duwe Sragen. Nah, nggih. Luar biasa. Ya, wah, jan. Nggih. Moga di interview Mas Bayu. Kok kaya apa ya di interview ki ana kamera. Iya sampe Bapak Bayu Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Mbak sinten? Kula Elisa Urcarus Alaso. Mbak Elisa. Nembe pirsa nika to Mas Bayu? Nembe pirsa niki. Oh, niki presiden saking ngendi omahmu? Kentir, kula sinden Kentir. Bapak kula seko Toli-Toli, mbok kula seko Lambelu. Lah omong alon-alon bapakmu saka ngendi? Seko Toli-Toli. Oh, Toli-Toli. Oke, mbokku. Toli Sulawesi. Sulawesi nggih, Sulawesi. Leres Bapayu. Sulawesi. Kula nembe sepidah niki Ki Dalang. Nggih. Dwijo Kangko ngertos sinden
ayune kaya bulan. Waduh. Ampun polahe ngungkuli pinjal. Polahe to. Pinjal apa? Pinjal. Pinjal nggih. Gen pinjal mboten ngerti nggih. Mboten ngerti. Niku sae to pinjal niku. Sae. Sae tunggale cindil anu lho. Ngidak. Oh, iya. Ngidaki sirahe sapa-sapa pinjal. Saka Mbah Baru biyen Mas Bayu. Matur nuwun Nggih, dalam Mas Bayu, Dujo paring, Kangkong. Nggih. Sugeng dalu mugi karaharjan sadanipun wabil khusus dumateng pepundhen kula Pak Juliatmono Bupati aktif Karanganyar elok luar biasa para sepuh pindah sepuh Bapak Ibu sadanipun ingkang rawuh wonten dalemipun Bapak Suparno nderek bingah Pak Suparno ingkang sampun wisuda anakipun Mas Bagus kalih Mbak Alfi Alfian nggih. nderek dedonga mugi-mugi temanten kekalih menjadi petemanten yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan saya ikut berdoa semoga peristiwa dadi manten ini adalah peristiwa yang pertama dan terakhir buat Mas Bagus sama Mbak Alfi. Ya, jangan tambah gitu. Itu satu aja untuk selamanya. Untuk selamanya. Ngerti nih Mbak, siapa tadi? Mbak Elisa Mbak Elisa. Dereng nanti ngertos Mbak Lisa to? Nembe pisan iki lho. Oh, Panjenengan berarti boten- jenengan mboten nate mirsani YouTube jenengan. Bangke napa nyonton sinden ngetren ngaten mboten nate? Mboten Oh, nate. benjang nyuwun WA-ne jenengan dilebokake WA-ku. Oh ya. Mengke kula kasih share linknya YouTube kalih niku. Oke. Ngetren Mbak Bayu. Niki panjenengan nembang-nembang mau Pak Bupati sampun nembang lho. Pangapunten Pak Dwijo, kula niku ora iso nembang Mbak Elisa. Nggih. Kula isone dodolan. Dodolan nopo? Nah, dodolan napa-napa. Bengi niki kula teng mriki kan ya. Wau napa wau? Napa? Capek gunung. Anggota DPRD nggih. Nggih anu tadi. Nah, leresan kula niku anggota DPRD wonten mriki diparingi amanah kalih pepundhen kula Pak Juliatmono menika dados ketua Partai Golkar. Ketua Partai Golkar. Pepundhen kula menika sekretaris Partai Golkar, petinggi kula. Nah, dagangan kula nggih Pak Juliatmono menika. Siap. Dagangan yang gampil didol. Sesuk ajeng maju DPR RI. Nggih. Sedaya warga mriki ndukung nggih Pak Bu nggih. Kajeng dadi DPR RI, mengke enten rejeki 2024 kula iso nyawung dadi bupati, duwe DPR RI di bupati, iso ngeluske dalane, iso ngapikke ekonomi wonten Daungan mriki. Ngoten nggih? Nggih. Terutama untuk kesejahteraan masyarakat Sragen secara khususnya. Nggih, umumnya di Jawa Tengah dan Indonesia. Nggih. Ngoten. Ngenten matur suwun niki nyanyi ora iso kok pesta. Nek mboten saged menyanyi, biasanipun ninggali. Ah niki pun kok cepake. Niku sing paling penting. Pesta tipis-tipis sing penting Mboten rata. napa-napa Iso niki. digawa ten Sulawesi. Siap matur sembah nuwun niki nggih kanca-kanca diwijo laras sedaya. Ngeten Pak Dijo. Siap Mas Matur Bayu. suwun. Sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Request, boten request. Oh nggih, matur sembah nuwun Pak Bayu. Amin. Mugi Nggih, saged- Mbah nuwun Mas Bayu. Uga arep majung bupati ana ing Kabupaten Sragen. ngeten, Pak Bayu, Kok lancar nggih. kabeh lah pokoke. Amin. Ya. Ya, ki mau sing arep duet sapa, Sa? Niki wonten Pangadimin. Bang Adimin. Nggih. Duete lagune apa? Dadi ati. Dadi Nika. ati. Oh ya. Monggo Pak Ngadimin terus lengkap mboten? Ya, Heeh. Golek ising. Monggo enten mboten Pak Ngadimin? Kadosipun ajeng duet Pangadimin pundi nggih? Oh, nggih nika. Nggih. Perjalanan mriki nika. Oh nggih. Monggo Pak Ngadimin menika mumpung Mbak Elisa Urkarus alasu bisa sowan ana wewengkon Sragen. Ya, Enek Raden, Pak Ngadimin. Napa kula bawani riyen? Oke. Niki. Bawani sik. Idep untuk Pak Bayu. Oh, ada. Ya, sekalian Oh, ini nggih. mempersembahkan tembangnya untuk Pak Bayu dan temanten kekali. Nggih. Matur nuwun wau sampun kersa minggah wonten pepanggungan Pak Bayu. Nggih. Nggih, Pak, niki ajeng duet to kalih kula. Bawanipun njenengan niki meto niki. Nggih. Nggih. Ngangge bawa wonten Pak Ngadimin? Nggih. Nggih. Nggih, monggo dibawani napa? Danang kula napa Asmarandana?
Dadi-ati. Oke. Memperkenalkan. Nggih. Dukuh ngrombo mriki. Nggih. Asli mriki nggih, Pak? Asli. Oh, siap. Siap pengadine. Enggak. Pripun, bawane pripun? Gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupa amun ati pawi tane. Ini ditujukan untuk dua mempelai ya Pak. Gegarannya orang mau nikah itu amung hati, mulai dari hati. Betul. Ora usah mikir bondo, ora mikir rupa. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kaya langkung tan kena di numbas arto monggo Mbak Elisa langgamipun mengke diunggahke seragenan. Dua pupuh Siap pengadine sedika dawuh. Yo. Ini kagem ponakan kula ingkang punya hajat. Oh nggih, niku kepenakan panjenengan nggih. Oh ngaten. Ponakan kok penakan. Kok kromone dudu ngono ya? Ah iya. Kula angkat riyin nggih. Nggih. Golek ising kaya ngopo mong nyatane telah kanca mrene angger gendro mong nyatane malah bangun tresno monggo Mbak Elisa. Cut
lagu menika kula aturaken Pak Kamyun ing wonten Karangasem sugeng dalu Mbak Limbu. Nitip salam kagem Bapak Suparno mugi anggenipun kagungan hajat mantu lancar samudayanipun sukses saking Pak Kamyun. Ya. Ya triming saking dalam nggih. Diunggahke. Ya. Rino wengi dadi ati tutur rupa mong nyatane ngati tetarine aku ketemu Mbak Elisa. Remen menapa mboten? Saya ketemunya di ten pundi panjenengan ketemu kula wonten pundi? YouTube. Oh, YouTube. Nggih. Monggo. Mangga berdua napa kula? Senengan. Nggih. Rena wengi dadi ati. Wong presonsa. Mas sampun paring lak nyekar kalih kula. Ya, siap. Sambung gara-gara ya, Sa. Istirahat dulu, tak kepruk sik. Wah iya, Chandra disimpen nggo gara-gara. Ya, karo Cungpe. Ya, ya. Nggo diduelke karo Purkarus. Ya, ya. Kandannya sekara gadung. Resmu alum